Persiapan operator, kamera 2, kameramen, persiapan semua petugas standby. Roll, kamera, action!
Bapak Ibu Roko Rio Fernando kalian Raden Ayu Alisa Sagotra. Mliginipun Sri Atmaja pengantin kekalih. Nuwun. Gegaraning wong agrami tutu banda tutu rupa amung ati pawi luput pisan kena pisan lamun gampang luwih gampang lamun angel kalangkung tan kena tinumbas arta katur juru pangrawit utawi rencang wiyoga nuwun peparing gending ketawang santi mulya kangge henjangkepi rantaming paewahan adicara menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para prayagung minangka payuning kautaman miwah sadungin para tamu ingkang kinurmatan. Kula ingkang kajibah nampi ayahan minangka juru wicara utawi pranatacara paewahan ing dinten punika ngaturaken pambagya sugeng rawuhipun para tamu sedaya saha keparengahan kecekaken lenggah kalian angga titiwancanipun upacara paewahan dipun wiwiti. Miras kangge anangga wiwiting paewahan keparengan kula badhe maosaken rancangan perantaman adicara paewahan ing dinten punika. Adicara ingkang nomor setunggal inggih punika pambuka, nomor kalih atur pasrah pengantin putri, nomor 3 atur pinampi putri. Upacara ijab piningkah nomor gangsal doping Sri Atmaja pengantin, nomor 6 bedudukan, nomor 7 Wursi Bawara utawi Sabdo Tomo, nomor 8 Mustika Aji, nomor 9 Panonton Masono keparenga kanthi sabarang penggali lan kanthi dipun sekecakaken panggilipun sami lelenggahan tuwin midhangetaken larasing gending Jawi minangka pakurmatan rawuhipun para tamu sedayanipun. Nuwun.
Kawula nuwun para tamu kakung saha putri ingkang tansah kinurmatan. Kawula ngaturi uninga bilih penganten putri sampun paripurna anggenipun dandan angkrasuk busananing penganten. Pramila panjenenganipun pamunging penganten inggih punika Nyi Reni Sutyawati kaliyan Nyi Jian Salma kula aturi ndherekaken saha ngacarani ingkang putra calon penganten putri kepapanaken ing papan palenggahaning penganten sowan ngabiyantara wonten ing paiwahan ngarsaning tamu sedaya. Nuwun. Saking panti putungo busana ateges miyos saking papan ageman nedya semarak wonten ngarsanipun para tamu majeng ing salebeting sasana bahargya penganten putri ngangem busana kang sarwa retna garwa nata katon pating gelebyar pating pancuran lamun rinempeka ing ukara yayah silih prana ngagem puspita rencana ingkang ukelira kesaripan ing pangadilan kanan lamun katiyuping samarina kangos gongene ngenani sajroning sasana pahargya busana hangibuhi gendas luwes solah bawane lamun cinandra ical sipating jalma sawantah panpayah bati ratih ngejawantah putra Kawula nuwun para kakung miwah putri ingkang tuhu ambek luhuring budi keparenga kawula ngaturi uninga jumateng para sedherek ingkang pinanggih anggahi wajib methuk penganten kakung. Pramila panjenenganipun Bapak Ahmad Ganang Irfandi sekanca kula aturi enggal pidal anggahi wajib mapak penganten kakung. Nuwun. awet kena pangaribawane risang temanten kakung ingkang ketinggal agung ageng lan wibawa
bebesan kurang candra luwih werna dasar peke ing werna dedek piteksa pangawak pradata langkung sinabasan busana kang tinartas benang kecana sumunar agiler-giler nanging datang hember saya malih nganggep destar hanggeba nolotan ana kan pujiwa dampyak para kadang kalian warga wendana alur selur katulir kan ana pedhoti ingkang samya kang ayam hambayangkara tindakipun temanten priya tukap ugian kang tinuju kiyo lumadi laksitaning adicara pasrah tangga Kula nuwun para tamu ingkang tansah kinurmatan, kawuningana bilih calon penganten kakung sampun prapta ing papan wisma pawiwahan. Wondene praptaning calon penganten kakung ingkang ginerubyuk para pangiring penganten badhe kinurmatan kanthi ungling gending Mataraman. Waduh. Wonten ing wekdal punika panjenenganipun Bapak Rifka saha Bapak Davin kula aturi metuk hangasarani saha mernata-tata caraning upacara pasrah penganten. Sasuwuking gending Mataraman badhe dipun wontenaken upacara pasrah penganten. Dene ingkang tinanggenah masrahaken calon penganten kakung Wildan Syahputra dipun sarirani panjenenganipun Bapak Rifka saha Bapak Davin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun kanthi linambaran pepayung budi rahayu saha ngunjukaken raos suka syukur dumateng Gusti. Mugi rahayu sagunging dumadi. Tansah kajiwa lan kasalarya dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amit pasang aliman tabi mugi tinambian ing iladuni mayang tulak sari. Dene kaula sumantaka marak mangersa hangempel mangartikan panjenenganipun ingkang katemben waman pangandikan. Inggih awratipun hamestuti jejiban luhur kaula piniji minangka duta saraya sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Davin sekalian Nyai Dika.
Kawula kadhawuhan nglarapaken putra calon temanten kakung. Mugi kator panjenenganipun Bapak Rio Fernando sekalian Nyai Alisa. Panjenenganipun Bapak Nyai Mufid ingkang jumeneng hangempel wuwus minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Rio Fernando sekalian Nyai Alisa. Ingkang winantu sagunging pakurmatan. Wondene megah wigantosing sedya suwon kula wonten ngarsa panjenengan. Ingkang sepisan ngaturaken sewu agenging kalepatan dene panjenenganipun Bapa Dapin sekalian Nyai Dika boten saged hanindakaken piyambak mangersake putra calon temanten kakung. Kapeksa namung saged ngaturaken salam taklim mugi kawula ing panjenenganipun Bapa Rio sekalian Nyai Alisa ing lumantar kawula. Sanget ing pamujinipun bilih anggenipun mangku karya hanetepi darmaning aspa. Angkrakit cempaka mulya hamiwaha putra hamergya siwi. Tetepa winangka ing suka basuki. Jangkep kaping kalih rening putra calon temanten kakung pun Bagus Wildan Saputra. Atmaja kakung saking Bapa Dapin sekalian Nyai Dika ingkang pidalem ing Karanganyar. Sampun kalebih ijab daub suci kalian Roro Andini Karisma Putri. Kenya siwi saking panjenenganipun Bapa Rio Fernando sekalian Nyai Alisa. Kala wau dinten Sabtu Legi, Surya kaping 12 titiwanci tabuh 7 enjing mapan ing dalemipun Bapa Rio Fernando sekalian Nyai Alisa mriki. Kanthi nirbaya nirwikara boten wonten alangan satunggaling punapa. Sarenging sampun dungkap titiwanci tumapaking ganti. Pramila calon temanten kakung kula pasrahaken. Mugi tumuting katindakaken daub penggaling temanten. Anut sak tatenging adat Widyadana ingkang sampun lumampah ing Karanganyar mriki. Kula sak pangambyong tansah jumurung ing karsa. Sinarta puji donga mugi Gusti tansah ngijabahi dumateng temanten sarimpit. Anggenipun Agung Drayat enggal tansah menggah guyub rukun atut runtut ayem tentrem rahayu ingkang tinuju bagya mulya ingkang sinedya. Dene ingkang wekasan saksampunipun paripurnaning pahargyan kula sak rombongan pangambyong temanten kakung kaparinga nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Mugi-mugi lampah kawula sak rombongan tansah manggih wilujeng kalih saking paringa bayaning marga. Semantun ugi ambuk bilih anggen kawula minangka talanging basa wonten goyak-gaya ing wicara kiranging subaseta ingkang siglar ing reh tata krami. Kawula tansah nyuwun lumantaring Syekh Samudra Pangsami. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wondene ingkang kajibah nampi pasraing penganten dipun salirani panjenenganipun Nyi Mufid dene sawingkinge ramanipun penganten putri dipun aturi jumeneng sawentawis inggih punika panjenenganipun Nyi Mufid ingkang kaapit dening panjenenganipun Bapak Rio tuwin Nyi Alisa. Salebetipun upacara pasrah penganten sedaya para tamu kasuwun lenggah kemawon. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Rifka ingkang piniji angembani wuwus. Mongko Duta Saraya sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Davin Nova Aditya lan Nyai Dika Puspitasari ingkang pantes sinuba sagunging pakurmatan. Kanthi linambaran trepsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama. Inggih awit mradhapa keparengipun kadang kula Sepuh Raka Mas Wildan Saputra Sarimbit garwa. Kula piniji minangka talanging basa kinenhen nampi menggah wasing gati lekasing sedya ingkang luhur saking panjenenganipun Bapak Rio Fernando lan Nyai Alisa. Lumantar panjenenganipun Bapak Rifka. Minangka purwakaning atur ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhen. Dene lampah panjenengan sampun kasembadaning karya satemah saged nglarapaken sekar cepaka mulya sasilih. Inggih putra calon temanten kakung pun Bagus Wildan Saputra kanthi wilujeng nirbaya nirwikara boten wonten pringga bayaning marga. Saged katampi kanthi bingahing manah salam taklim saking panjenenganipun Bapak Rio Fernando lan Nyai Alisa. Ingkang selajengipun badhe kula aturaken wonten ngarsanipun Raka Mas Wildan Saputra Sarimbit. Mugi-mugi awet saking pangestunipun sageda handayani anggenipun mengku karya. Hanetepi darmaning sepuh hang raket sekar cepaka mulya. Hemiwaha putra mahargya siwi tetepa winengku ing suka basuki. Sumanten ugi lumaraping sekar cepaka mulya sasilih. Inggih pasrahipun putra calon temanten kakung katampi kanthi suka renaning penggalih. Suka bingahing manah saking panjenenganipun Raka Mas Wildan Saputra Sarimbit. Menawi kenging kawedar ing akatah saha keparlinumpaka ing ukara. Kadi kajugurugan wukir sari kabelebeking samudra madu. Ing salajengipun menawi sampun dumugi titi wanci tumapaking ing tumanten badhe kembang nggihaken anut satataning adat widi widana ingkang sampun sinengker ing tlatah Karanganyar. Saha badhe kabiwada sakaderipuni dening panjenenganipun Raka Mas Wildan Saputra Sakukuban. Dumateng panjenenganipun Bapak Rifka dalah pangeraking putra calon temanten kakung sasampunipun mengke putra calon temanten kepanggihaken. Kula suwun pinarak ing palenggahan kanthi merdu mardikaning penggalih. Ngantos dumugi paripurnaning pawiwahan saperlu hengestreni tuwin maring berkah pangestu dumateng temanten Sarimbit. Mugi-mugi anggenipun badhe lelumban wonten
madyaning bebrayan agung tansah manggih bagya mulya ingkang sinedya rahayu ingkang tinuju basuki ingkang kaesti miwah tansah gagah ingkang jinangkah minangka pupuning atur menawi wonten kuciwaning bojakrami angin kawula hengecarani menggah ing rawuh panjenengan sami. Mugi lumepirna seh jalanidi pangaksami. Sumanten ugi kula minangka talanging basa hembuk pilih angin kawula matur wonten kiranging subasita ingkang singlar ing reh tata krami. Kupat janure klapa menawi lepat nyuwun pangapura. Akhiru kalam usikum binafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun para rawuh kakung mewah putri, upacara pasrah penganten sampun badhe kawiwitan. Sumangga panjenenganipun Bapak Rifka kasuwun amasrahaken calon penganten kakung ingkang pinaringan asma Dimas Bagusing Ngarsa Wildan Saputra. Sapunika keparenga panjenenganipun Nyi Mufid anampi pasrehen calon penganten. Nuwun. Mekaten kala wau menggahing babagan upacara pasrah penganten sampun paripurna. Ing salajengipun temunten badhe dipun wiwiti wontenipun upacara ijab piningkah. Bapak-bapak ingkang sami tinanggenah kasuwun siyaga ing damel. Nuwun. Warudaya. Ya deh. Pak RT monggo. Ya kelakuane. Oh no. Parian Pak D. Ya. Pak D, parian Pak D. Nggih. Parian saged Pak D. Nggih, sing saru nggih. Kok sing saru? Seru ora saru. Pirang sing saru. Tekek lorek ndase ireng. Terus Yen wis tuwek
ora iso ngalor. Parikan ora tiba gotrone iki piye? Ora tiba. Lah kowe mau? Lah ora krungu kowe? Ora. Hah? Ora. Tekek lorek ndas ireng. Ireng. Yen wis NG tuwek, to nek wis tuwek ra iso. alor karo Ora. ngalor, Pakde. ngalor karo metenteng. Ngono. Lah iya. Pakde ajeng parikan, Mas. Monggo Pak De. Regandeng momot tebu narati jembeng ora mebu. Tarian melih Pak De. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basaran faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad afdalu khalqi wal wara wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman katsira. Amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna nikaha sunnatun min sunnani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi inni la usakum lillahi wa atqakum lahu, lakinni usumu wa uftiru wa usalli wa arkutu wa azwaju nisya. Faman rahiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan, ya ma'syaras sababi man istata'a minkumul ba'd falyazawwaj fa innahu ahaddu lil bashari wa ahsanu lil farj. Wa man lam yasitati falayhi bisawmi fa innahu lahu wija.
Wa qala aidan khairun nisa imra'atuhu ida nadurta ilaiha sarak wa ida amartaha ata'atu wa ida hibta anha hafataqam fi nafsiha wa malika wa qala Allah ta'ala ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum wa qala aidan wa ankihul ayami minkum wassalihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yuhlihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alaihi ma barakallahu li wa lakum fil qur'anil adim wa nafa'i wa ikum bima fihi minal ayati wad dzikril hakim wa taqabbala ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum minan nafsi wahidatin wa khalaq minha zawjaha wa basa minhuma rijalan katsiran wa nisaa attaqullaha alladzi aluna bihi wal arhama innallaha kana alaikum raqiban aku qawlihi ada wastaghfirullahal adim li walakum wali walidayya wali masyayikhina wali syayyi muslimina fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah astaghfirullahaladzim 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Le cah bagus, apa kowe wis siap nikah? Sampun Bapak. Ya saged dimulai. Anak Mas Wildan Saputra kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim aku nikahake lan tak jodohake anakku Andini Karisma Putri pikantuk sliramu kanthi mas kawin seperangkat alat salat ingkang kudu dibayar lunas. Kula tampi nikahipun Andini Karisma Putri putri panjenengan kangge kula piyambak kanthi mas kawin ingkang sampun kesebat kula bayar lunas. Pripun saksi sah? Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah. Wa alif bainahuma kama alafta sayyidina Yusuf wa Zulaikha. Wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وسيدتنا خديجة الكبرى وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي وسيدتنا فاطمة الزهراء اللهم اجعل هذا العقد عقدا مباركا مقسوما وألقي بينكما ألفة وقرارا دائما ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وحسما وكفيهما مونة الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Waduh.
kepanggihaken dene ingkang kejibah anganti penganten kakung inggih punika panjenenganipun Bapak Davin Nova Aditya saha Bapak Rio Fernando. Wondene ingkang angganti pengantin putri inggih punika panjenenganipun Nyi Alisa Twin Nyidika Puspitasari. Upacara panggih penganten dipun sesepuhi dening Nyi Reni Setyawati. Upacara panggih penganten badhe kairing mawi gending kodhok ngorek kalajengaken ketawang laras moyo pelok padat barang. Para tamu kepareng maringi berkah pangestu dumateng penganten saha margya panggihing penganten. Penganten dipun panggihaken. Sasmita ingkang bapa kita-kita angesta pencoting sindur. Tumuli hengati putra temanten kekalih tumuju ing kursi palakrami.
Kula nuwun para rawuh ingkang satuhu tresna, upacara panggih doping manganten sampun paripurna. Para tamu kasuwun wangsul lenggah malih kanthi larasing penggalih saha kanthi suka mangun, suka anggrahapi sedaya lelangen lan pasukatan ingkang badhe kadosaken. Ngaturi wuringa bilih badhe kawontenaken upacara kacar kucur saha upacara ngabekten ingkang badhe dipun pranata dening Nyi Reni Setiawati. Sumangga Bapa saha Ibu kasuwun angasteni upacara ngabekten punika. Dumateng para rawuh ingkang satuwi ing budi, ngaturi uninga bilih ingkang mangku karsa panjenenganipun Bapak Rio Fernando sekalian Nyi Alisa badhe medharaken punapa ingkang dados ing raosing penggalih. Gandeng panjenenganipun boten saged nyarirani piyambak jalaran saking kebak ing manah awit saking sukareraning penggalih. Pramila
badhe kawakilaken dening panjenenganipun Nyi Siti Aisyah ingkang badhe kaapit-apit dening Nyi Khadijah. Saha wusana wekdal kula aturaken dumateng Bapak Ibu ingkang sami kawogan. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kula ngembali ngaturaken pambagya raharja rawuh panjenengan sedaya Bapak Rio Fernando sekalian rumaos bombong birawaning panggalih. Hawit panjenengan sedaya kaparing rawuh minangkani atur panyuwunipun lumantar serat sedahan ingkang sampun katur. Rawuh panjenengan boten sanes kajawi badhe dipun suwuni tambahaning donga pangestu. Awet ing dinten punika Bapak Rio Fernando sekalian kaparing hanjatukramaken putra-putrinipun ingkang wewangi Roro Ayu Andini Karisma Putri ingkang kajatukrama dening Raden Bagus Wildan Saputra. Putra kakungipun Bapak Davin. Sakalian rombongan besan ingkang saking pidalem ing Karanganyar. Puja pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi handaya nana dumateng panganten sarimbit ingkang badhe lelumben ing alam bebrayan. Anggenipun ngasta puser-puseraning bali griya. Mugi tansah entuka berkah panganyoman serta tuntunanipun Gusti ingkang Maha Mirah saha Maha Asih. Setemah gesangipun manggih bagya mulya kasembadan ingkang pami gesangipun ayem tentrem lahir batin dunya dumugi ning delahan. Kajawi saking punika Bapak Rio Fernando sekalian ngaturaken agungipun panuwun ingkang tanpa upami. Awet saking sih pembiyantu saha panyengkuyung panjenengan sedaya ingkang arupi menapa kemawon. Ingkang boten saged kula aturaken pambrincinipun setunggal mbaka setunggal. Bapak Rio Fernando sekalian namung saged atur pepuji mugi-mugi sih kedraman saha kesaenan panjenengan sedaya dadosa ngamal serta pikantuk piwales ingkang sakalangkung ageng saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Bapak Rio Fernando sekalian nglenggana jejering titah sawantah ingkang boten saged endo saking kalepatan. Ingkang punika hambuk bilih anggenipun ngacarani ngaturi palenggahan saha pasugatan boten andadosaken renaning panggalih. Bapak Rio Fernando sekalian, lumantar kula nyuwun agungipun pangaksami. Mewantu-wantu panyuwunipun pamangku gati mugi panjenengan sedaya kaparing lajengaken lelenggahan kanthi suka parisuka. Ngantos dumugining paripurnaning pahargyan ing siang punika. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Widya Mulya saged langgeng dumugi slami-laminya. Bekti dumateng ingkang rama lebet enget bilih ingkang rama. Uwus sependha ngukir jiwa raga dadya lantaraning tuwa. Parantene sungkeman dumateng ingkang ibu lebet inget bilih ingkang ibu. Wus kinarya papaning yoga brata. Selebeting nawa candra dasa ari serta hangeletihing wiwit alit dumugi akhir dewasa. Bebasan cilik digedheke bodho kepinterakake. Brol kanang waspa ingkang mijil saking angenira temanten kekalih. Tumipun ing pangkone ingkang rama lan ibu kadya mutiara kang rincake. Kaladuke kang rumpakake basa bebasan banjir loh sara. Waspa sajroning sasana rikma. Kakung mewah putri ingkang tansah kinurmatan. Ing mangke sampun dumugi titiwancanipun penganten sekalian badhe kakirapaken. Dene ingkang badhe nyepuhi saha amrata tuwin ingkang ajangka ngawat-ngawati. Lampahing kirap kala wau kasuwun panjenenganipun Bapa Rio tuwin Nyi Alisa. Wondene urut-urutaning lampahing upacara kirap inggih punika susukaning lampah utawi suba manggalaning lampah inggih punika panjenenganipun Kang Mas Faisal Luki Aizida tuwin Mas Siti Soleka. Penganten sekalian kaapit pamongipun penganten inggih punika Nyi Reni Setiawati tuwin Nyi Jihan Salma. Dene ingkang kajibah dados putri-putri Dumas inggih punika Nimas Evita kalian Nimas Kiki. Ingkang minangka patiting kirap dipun salirani dening ingkang mangkukarsa inggih punika Bapak Rio saha Nyi Alisa. Upacara kiraping penganten kawibawa lan sinuba sinukarta kanthi uling gending langgam resepsi sumangga. Bapak Rio saha Nyi Alisa keparenga anggayahi damel ambedol penganten. Thank you.
Latip Ramusaji atur sugata saparipun katur Bapak Ibu para tamu. Semoga pun rahapi kanthi raos ingkang merdeka saparipun katur saya mugati ugi sinambi harasmanipun Sakara Music. Laras hati semoga. Mesa-mesa guyang-guyung sajarep mundur guyang-guyung sajarep mundur Oh
matur sembah nuwun. Matur sembah ngono ugi Mas Nggih, Ate matur. Dik Laras Ati sampun kepareng ngaturaken Suharabda Pitana hamgih Pandita Wisma ingkang keaka Hadi Dasa Purwa. Eka sawiji Hadi linuwih dasa 10 Purwa kawita. Hanenggih ing wismanipun Bapa Rio mila kinarya kebebukaning panyandra. Wisma ingkang wonten ing mriki satunggaling wisma ingkang rinengga-rengga sagung kaendahing rerupen ingkang maneka warni. Satemah andamel adimiwah asrihing pendalu. Sedaya punika kala wau sayekti maratandani bilih sakalangkung ageng raos kabingahaning ingkang hangregani wisma. Hamengku karya inggih punika panjenenganipun Bapa Rio sekalian Nyi Alisa ingkang kepareng hamiwaha menggah Sri penganten kekalih ingkang wekdal samangke sampun kepareng tindak jengkar saking panti palenggahan tumuju mring sasana busana arsa kantos pengageman. Dene sakwingkinging pucuking lampah katinggal lampahing pengapit inggih punika Nimas Evita tuwin Nimas Kiki ugi patah sakembaring ingkang sulistya ing warni. Nuwun. Nuwun para tamu sedaya ingkang dahat kinurmatan, ngaturi uninga bilih penganten sampun rampung anggenipun santun busananing pawiwahan lajeng badhe wangsul ing panggan sekawit. Wondene lampahing penganten kapanem Brahma ungring gending ketawang langgeng kita sumangga. Nuwun. Sonjata
lan nyebar walang gulune ngelong gadon ngolan-ngolan pipine duren sajuring pundake anjura mas remo lemak ngembang bakong payudara anak gede lambe pindho manggis karengan untune miji timun alise nangal sepisan lengene ngedawa pinentang idepe tumenggeng tawang bebone mung kang gasel Sasampunipun Sri penganten kekalih sampun lenggah ing palenggahaning penganten ing samangke dadi sunugatan lelangen sedya tuhu ingkang katindakaken dening Rangga Budaya. Suwun. Pamintaku Kangge keluarga lan keluargi saged foto-foto rumiyin. Hato trunto
sararuntungan ing sarina sawengine datan enggang sarambut lamun aduh caketing ati yen cedak tansah mulat sida asitu pindha mimilan mintuna ayo nimas barengan tepi wajib situasi berayan Ingkang para tamu ingkang badhe ngersakaken foto wekdal saha palenggan kula semanggaaken. Dumateng para tamu ingkang ngersakaken foto wekdal saha palenggan kula semanggaaken.
Nuwun para rawuh ingkang minulya, awit saking panyuwunipun ingkang mekogati Nyi Setyawati kasuwun maringi Wursitawara utawi Sabdatama perlu kangge sangu Sri penganten kekalih anggenipun badhe nyepeng pusaraning Bali Griya. Wekdal kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun kalawau kadang pranata cara nyebetaken bilih kula ingkang badhe paring sabdatama utawi ular-ular wulang utami dumateng temanten sarimbit. Panjenipun dereng derajat menawi kula paring sabdatama jere tembung sabda mekaten. Boten wonten ingkang pantes hangagem kajawi namung pangeran ingkang dados tuking samukawis. Mandhapipun dhateng salah satunggaling raja ingkang nembe siniwaka. Mbok menawi tembung sabdatama ing mriki mangku teges wulang utami dedasar sedaya sabda-sabdaning pangeran ingkang sampun kawahyu ing sedaya serat-serat suci. Senadyan kanthi aurating manah keranten ing mriki kathah rawuhipun para pepunden, para sesepuh bini sepuh saha para wasis babakan wulang utami parikedah boten saged hambantah. Minangkani pamundhutipun ingkang hamenggugati sawatawis suka wawasan tumrap ing babagan prayoganing bebrayan. Jar nyatanipun senadyan langkung wasis tuwin pinter anak mas temanten sekalian menawi kalian kula ananging tumrap teng gesang patembayatan bebrayan saestu langkung rumiyin kula. Mbok menawi menika ingkang kangge godha supados kawula kapeksa suka wawasan tumrap gesang patembayatan bebrayan enggal. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh bini sepuh punapa dene panjenenganipun para tamu ingkang satuhuluhuring budi keparenga sami pareng pangestu dumateng kula sehingga saged dumugi ning purek anggen kawula hamakili panjenengan sedaya suka wawasan tumrap teng kliweripun patembayatan bebrayan enggal. Anak mas temanten sarimbit leres nggih. Gegeran tumrap gesang bebrayan enggal punika salah satunggalipun kedah nindakaken pakerti gangsal perkawis. Pakerti gangsal perkawis punipun napa mawon? Pakerti gangsal perkawis ingkang sinebat molimo. Sampun ngertos Kakang Mas temanten? Perkawis molimo punapa? Setunggal inggih punika pelumah. Mangke kudu nindakaken nggih Kakang Mas temanten nggih. Sepindah inggih punika pelumah.
mengkurep modot mlebu lan metu. Dek wau sampun sanjeng nggih, sanjenge sampun siap, ditangketi Bapak sampun siap, Cung. Sampun. Berarti kudu siap nindakaken perkawis molimo niki. Pertama, belumah, mengkurep, modot, mlebu lan metu. Sepindah pelumah sekedar, sepindah pelumah. Pelumah punika nglumahaken tangan utawi krida lumahing. Nah, intine ngeten, pelumah niku napa? Pelumah niku nglumahaken asta kedahe temanten mboten remen ngatong. Dadose sing pelumah astane nggih, Kang. Pelumahaken asta tegesipun nglumahaken kedahe napa mboten remen ngatong. Mboten remen njaluk-njaluk maring pewewehen liya utawi mboten remen ngarep-ngarep peweweh saking tiyang lentu. Ngoten nggih. Dadose urip-urip niku ampun seneng ngatong, ampun seneng njaluk-njaluk. Ngoten nggih. Kaping kalihipun nek pun plumah napa, Kang? Mengkurep, mengkurep nggih. Mengkurep menika tegesipun dados tiyang niku nggih seneng tulung tinulung, seneng weh-weh marang liyan ngoten. Dadose sing mengkurep niku napane? Astane, nggih, astane. Sepindah ndek wau pelumah, nampang kalih niku napa? Mengkurep. Mengkurep asta tegesipun dados tiyang gesang bebrayan. Urip-urip niku seneng tulung tinulung maring tiyang sing disuluk, sing butuh ditulung ngoten nggih. Sing butuh ditulung nggih seneng weh-weh. Ananging catetane ampun pamrih. Ampun pamrih niku tegese napa? Ampun pamrih niku ampun ngarep-ngarep pujian, ampun ngarep-ngarep balesan, ampun ngarep-ngarep pujian saking menungso. Dadose niat tulung tinulung, niat weh-weh keranten golek ridhone Gusti. Ngaten nggih, Kang nggih. Dek wau sampun pelumah, mengkurep, tinggal napa? Modot nggih. Modot niku modot napa nih? Modot pikiran lan modot nalare. Dadose sakniki pun dados penganten pun wonten terjun mendhet tanggung jawab ingkang ageng. Mundhut penganten putri saking tiyang sepuhe berarti pun berani pun wonten mindah tanggung jawab teng tangane temanten putra. Ngoten nggih, Kang. Berarti kudu modot wajib niku. Nek mboten modot ya mboten dados tiyang bebrayan. Modot nalare, modot pikirane. Sakniki sampun gadah tanggung jawab ageng, pun wajib nafkahi lahir batine, pun nanggung jawab donya akhirate nggih kudu siap modot. Ngoten nggih? Nek pun badhe modot napa, Kang? Mun kula jelaske dek wau modot niku napa? Modot pikirane. Sakniki pun gadah tanggung jawab istrine, nggih kudu dinafkahi lahir batine. Nggih gadah tanggung jawab donya akhirate ngoten. Dadose modote niku modot pikiran lan nalar ngoten. Nek pun modot mlebu. Nek pun pelumah mengkurep modot nggih tinggal mlebu nggih. Mlebu niku tegese napa? Mlebu ing dalem kesainan. Dadose pelumah mengkurep modot ndek wau diterapke teng penguripan utawi teng keluarga. Teng urip-urip teng donya ditindakaken, mangke ditindakaken nggih Kang nggih. Wonten pelumah, wonten mengkurep, wonten modot tinggal mlebu diterapke teng urip-uripe ngoten. Terakhir
Nek mpun mlebu nggih kudu ditokke nggih. Mpun plumah, mengkurep, modot, mlebu sakniki metune. Metunipun tegese napa ditularke ilmune nggih mboten mung dilebokke teng keluargane mawon, nggih kudu ditularke kedah ditularke teng sak sanes-sanese ngoten. Dadose ilmu plumah, ilmu mengkurep, ilmu modot, ilmu mlebu nggih kudu ditokke teng sak sanes-sanese ngoten. Mboten niku mawon nggih, wonten malih miturut ngendikanipun Ki Sri Sudono Amongraga. Wonten malih tepuk ing rasa niku tegesipun bebrayan agung adatipun saged sumingkir saking watak serai, dengki, jahil, metakil, dehwen, panesten, komi open. Temen tobating rila. Tegesipun kakung kanthi temen tresno dhateng garwa, martobat sampun tuman rabi malih, sampun tuman rabi malih. Cukup setunggal nggih Kang nggih. Napa ajeng malih? Nah, putri semanten ugi adatipun saged nyaketaken seh tresnanipun kakung. Kajawi punika ugi kedah nindakaken sejator inggih punika sarupa, sajiwa, suwanda lan soe kapraya. Sarupa tegesipun kekalihipun rumaos menawi garmanipun punika bagus utawa ayu piyambak. Sajiwa niku tegesipun kedah saged momong watak satunggalipun. Suwanda niku tegesipun napa adeging bebrayan pamoring jiwa sedaya ingkang sae lan utami. Hambuk bilih namung semanten kemawon anak mas temanten nggih. Menggah anggen kawula sukawawasan saha nularaken ing babakan wulang utami bebrayan dene menawi kirang terang lan gamblang saged rawuh ing pondok kula kanthi sampun kesupen. Jere sedaya kalawau mboten lepat saking jere basuki mawa beya. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Mekaten kala wau para rawuh sabda tama saking Nyi Setyawati awit saking menika ingkang menggugati ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindan katur dumateng panjenenganipun Nyi Setyawati ingkang sampun kersa amaringi sabda tama punika kala wau. Nuwun para rawuh ingkang tuhu minulya, sangat-sangat panuwunipun ingkang mukugati keparenga hanya kecekaaken anggenipun dalenggahan kanthi suka mangun suka saha lega-lega wani penggalih. Anggrahapi sedaya lelangen saha pasugatan mugi keparenga ngantos nutuk dumugi titiwancanipun. Saparipurnaning payawahan punika dene tondo-tondonipun bilih sampun titiwanci bibaran mangke menawi Sri penganten kekalih sampun bedol saking palenggahan. Kagrubyuk rama tuwin ibunipun kekalih badhe sumadya wonten sangajenging papan pawiwahan. Saperlu nguntapaken kunturipun para tamu
saha nyuwun tambahing berkah pangestu saking para tamu sedaya. Dene kunturipun para tamu mengke badhe kawiwahan ungling gending gleyong. Nuwun para tamu ingkang tansah kinurmatan, kawuningono bilih pawiwahan ing wekdal punika angsal berkah rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuwin puja-puji puji-astuti saking para tamu sedaya sampun kalampahan kanthi wilujeng nirbaya ing sambikala. Ing samangke sampun dumugi titiwancanipun paripurnaning pawiwahan. Pramila saka punika Sri penganten kekalih tumunten kabedal kagrubyuk kapit anet rama ibunipun badhe sumadya wonten saajenging papawen pawiwahan. Perlu nguntapaken kunturipun para tamu sedaya, kunturipun para tamu ingkang hamengkogati sabrayat. Sakeluarga ndherekaken sugeng wilujeng saha ngaturaken guing panuwun ingkang mawantu-wantu kanthi sesanti puja-puji puji-astuti. Mugi-mugi para tamu tansah sukaharja yuwana waluya ing pinanggihan. Gending gliyong minangka pakurmatan ing bibaran badhe temunten kapiyarsaken sumangga matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nah